wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wala haula wala quwata illa billah. Wala haula wala quwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah. Amma ba'dah. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, wabil khusus Romo Kiai Zuti Tafsir, para sepuh bini sepuh, keluarga besar Masjid Kebun Dalem ingkang tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, para jamaah dugi Kabupaten Magetan ingkang insyaallah sedaya ingkang dipun lampahi dipun ridhoni kalian Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Sekedhik kula matur, kula sering sangat dipun tangleti lan dipun critani kalian para sepuh. Termasuk kala wingi sonten ngobrol kalih kanca-kanca jamaah niku nggih dipun ngendikaaken ngeten. Gus, takeran niku zaman tahun 80-an, 90-an niku kondang. Santri ini sampai teko Lampung, Kalimantan, pokoke sak Indonesia niku wonten kabeh. Niku mboten namung tiyang setunggal kalih sing ngendikan kados ngoten. Pinten-pinten tiyang rata-rata ngendikan kados ngoten niku. Memang secara de facto, secara kenyataannya memang seperti itu. Tahun-tahun menika kila-wakila diceritakan, ataupun masa-masa akhir tahun 90-an kula tasih menangi santri takeran itu dugi Jambi nggih kathah. Sing kula ngertosi Jambi. Akhir-akhir niki santri takeran Kalimantan niku kalih 3. Dan kula ngertos piyambak era-era akhir tahun 90-an tesih kathah santri-santri dugi luar pulau. Dan iki kula badhe matur masalah sing dipun ngendikani kalih tiang-tiang takeran niku kondang utawa sempet kondang sak nuswantara. Sepindah jenengan sampun pirsa lho, mboten pikantuk niki. Wah, jenengan mboten bayar mesti. Kok tak wae. Nek sejarah kula mboten badhe matur amargi niki sampun wonten sejarah masjid niki. Kula menanggapi statement pernyataan-pernyataan masyarakat sing kados ngoten niku kula nggih bingung kula niki nuwun sewu para sepuh Kebun Dalem kula matur khususipun dumateng jamaah kula sing rawuh wonten Yogyakarta menika. Bingung pula sepindah memang secara kenyataannya go publik sampai nasional pesantren takeran. Tapi ketika dirunut secara esensi sing kondang niku napani. Dan ini kemudian dibedah. Lah kelorosan disertasi S3 saya ya berbicara tentang pesantren. Lah akhirnya terus saya berusaha mengkaji itu. Ngeten para rawuh nggih, termasuk wau kula mireng Mbah Yai Zuti gremeng-gremeng santri takeran sing teko kene wis ora eneng. Ngeten. Wau nggih kula sempet tanglet-tanglet kali Romo Kiai pas nenggo jamaah rawuh Regiudan. Terakhir tiang takeran sing sekolah ten Mulo utawa HIS niku sinten, Pak? Ya Pak Imam Mursyid kuwi. Pak Imam Mursyid kuwi alumni Mulo. Sekolahnya ning Medion. Dados ngeten. Saderenge revolusi industri Inggris Prancis kalian politik etis Belanda. Kedah basa sejarah riyen. Pribumi itu tidak memiliki sarana belajar. Karena pribumi tidak memiliki sarana belajar, maka pribumi ini kemudian diwadahi oleh para kiai, para ulama, ditampung dalam sebuah tempat yang namanya pesantren.
Terus kemudian terkenal dengan nama pesantren. Kemudian saking nasionalismenya para kiai, para ulama, pesantren itu tidak pernah diberi nama sing macem-macem, sing ke Arab-Araban kados ngeten iki sakniki. Takeran ya terkenal dengan pesantren Takeran, Lirboyo ya pesantren Lirboyo, Pacitan ya pesantren Termas, pesantren Tebuireng, diidentikan dengan desanya. Ini bentuk nasionalismenya para ulama. Sampai kalau nyempal sekedip, ketika kula bimbing tesis lari-lari UIN Yogyakarta yang jurusan linguistik, bahasa Arab linguistik, kemudian tugas akhirnya itu harus meneliti manuskrip kuno, jadi kitab-kitab kuno. Itu menunjukkan bagaimana nasionalismenya para ulama, para kiai-kiai kita. Bisa dicek, kalau kitabnya Hadratus Syekh Hasan Ulama, itu kalau di senternya itu tidak ada logonya. Tapi kalau manuskrip Solo, manuskrip Yogyakarta, lek jenengan senternya tinggi, di dalam kertasnya itu ada hologramnya. Karena yang bisa mencetak kertas pada waktu itu hanya Inggris sama Perancis. Lah ulama-ulama kita bisa mencetak kertas sendiri, tempatnya di Tegalsari, Ponorogo. Dan kita tidak mau kongsi dengan kolonial untuk hanya sekedar kertas. Itu bukti nasionalismenya para ulama kita. Nah, karena saking cintanya tanah air, kemudian tidak memiliki kesempatan belajar, maka para ulama kita kemudian membuat sebuah wadah-wadah pendidikan yang kemudian disebut dengan pesantren. Kemudian Belanda datang dengan membawa lembaga-lembaga pendidikannya. Kalau tingkat SD itu ada HIS, kemudian naik atasnya itu ada Mulu. Terus pendidikannya 7 tahun sama 4 tahun. Nanti ada Stevia. Stevia itu sekolah kedokterannya Belanda. Itu tidak ada yang bisa sekolah di situ pribumi. Ini penting kalau aturaken wonten para jamaah khususnya. Pribumi tidak ada yang bisa sekolah di situ. Kalau pribumi yang bisa sekolah di sekolah-sekolahnya Belanda, itu pasti disiapkan oleh Belanda untuk menjadi pegawai-pegawainya Belanda. Maka akhirnya di negara kita terjadi kelas sosial. Mohon maaf kalau kedah matur niki nyuwun sewu. Lah kelas sosial ini nanti rusak ketika revolusi Prancis, Inggris, kemudian politik etis Belanda. Nyuwun sewu para rawuh nggih. Jadi seorang pegawai negeri hari ini itu menurut sejarah tidak mungkin dihuni atau ditempati oleh orang-orang yang memiliki kasta di bawah kesatria. Karena tidak mungkin orang-orang yang di kasta sudra itu bisa menjadi seorang pejabat pemerintahan Belanda. Niki kalau urusnya mungkin dugi pendidikan. Lah akhirnya anak-anak pejabat, anak-anak orang berpangkat di negara kita ini sekolah di sekolahnya Belanda. Nanti ketika selesai sekolah Belanda, dia menjadi pegawainya Belanda. Kemudian pesantren mewadahi itu. Sampai akhirnya Indonesia merdeka, Indonesia baru bergerak dalam hal pendidikan. Indonesia membuat mulai dari SR, naiknya macam-macam. Dan pendidikan diteliti macam-macam. SMP tok lulus wis iso dadi guru. Terus engko pendidikannya mulai dari PGA, SGO macam-macam. Intinya setiap tahun, setiap pemerintahan, setiap kuartal 5 tahun itu ada perbaikan-perbaikan pendidikan. Nah dampaknya apa? Dampaknya orang-orang yang di kasta rendah, di kasta sudra, yang kemudian karena revolusi Prancis, Inggris dan politik etis Belanda kemudian bisa mengenyam pendidikan yang setara dengan anak-anaknya orang yang ningrat. Akhirnya mereka memiliki kesempatan untuk bisa menjadi pegawai-pegawai di tataran pemerintah negara kita. Jadi kalau zaman Londo sing iso dadi pegawai nih Londo nggih orang-orang yang anak-anaknya orang ningrat. Anak-anaknya orang sudra ya sekolah ya gak ning pesantren ya kemudian nanti ada SR lah. SR itu sudah Indonesia mulai merdeka, kemudian Indonesia baru mau mendirikan sebuah lembaga entitas pendidikan sendiri. Kemudian
SMP, SMA-nya masih problematikanya macam-macam. Nah, pesantren masih gigih dengan sistem pendidikannya. Ya, jadi pesantren tetap gigih dengan metode pendidikannya. Negara sudah mulai bergerak dari ikut pendidikan ala Belanda, kemudian mendirikan pendidikan sendiri yang namanya SR ila akhirih naiknya. Untuk gimriki paham ya, kalau suwun paham untuk gimriki. Lah, ketika pesantren tetap dengan sistem pendidikannya, negara kemudian berubah sistem pendidikannya, lambat laun, puncaknya ketika tahun 50-an, ada yang namanya SKB 3 Menteri, surat keputusan bersama, Menteri Pendidikan, Menteri Agama, insya Allah Menteri Sosial Budaya. Itu merumuskan surat keputusan bersama, yang kemudian menyelaraskan pendidikan-pendidikan yang ada di Indonesia ini menjadi 633. Lembaga pendidikan yang ada di pesantren, contohnya Takran itu ada mu'alimin, mu'alimat, itu kemudian diadopsi semuanya menjadi sistem pendidikan nasional. Akhirnya apa? Akhirnya sistem pendidikan pesantren yang sudah berjalan berabad-abad kemudian merubah dirinya menjadi sistem pendidikan nasional yang diputuskan oleh SKB 3 Menteri. Konon cerita ngendikan Mbah Yazudi, hanya 2 pondok yang mau menerima SKB 3 Menteri, yaitu Takran sama Solo. Lah akhirnya anak lulusan pesantren yang dari tahun ke tahun, dari abad ke abad, ijazah gak kanggo, goro-goro eneng SKB 3 Menteri itu, dan yang menerima SKB 3 Menteri itu hanya Takran sama Solo. Akhirnya Takran ini kondang sak nasional. Wong santri metu ke pesantren kok ijazahnya payu dinggo mulai kerja, payu dinggo nopo ngelamar pekerjaan dan sebagainya. Akhirnya Takran kondang sak Nuswantara. 1 poin kalau jelas nih. Lah tapi dampaknya ketika sekolah ini berkembang, sistem kurikulum dan sistem pendidikan pesantren lama kelamaan menjadi hilang. Satu hilang, kemudian seluruh pesantren, khususnya yang ada di luar Jawa Timur. Kalau Jawa Timur masih lumayan kuat pada waktu itu. Kenapa saya katakan Jawa Timur terlalu kuat? Karena hasil survei terakhir insya Allah tahun 2014, waktu itu gubernurnya Pak Dekarwo, nilai buta huruf tertinggi di Indonesia niku Jawa Timur. Mergo napa? Mergo Jawa Timur itu kata sangat alumni pesantren yang dia hanya mendapatkan syahadah, tidak mendapatkan ijazah. Ini sejarah. Nah, akhirnya contoh Takran sama Solo tadi yang kula matur ten ngajeng, karena mengambil SKB 3 Menteri itu, nilai-nilai kepesantrennya yang sudah dididik mulai Hadratus Hasan Ulama di sini disebutkan sampai putranya Mbah Imam Muttaqin sampai cucunya Hadratus Syekh Imam Mursyid Muttaqin, kekhasan pesantren, ciri khas pesantren, pendidikan ala pesantrennya hilang. Yang menjadi tren, yang menjadi trademark pada waktu itu adalah pendidikan formal ala Republik Indonesia ini. Akhirnya lambat laun kualitas keilmuan di pesantren Takran lama kelamaan menjadi mundur dan kekhasan pesantrennya menjadi hilang. Ditambah lagi seluruh pesantren yang ada di Jawa, khususnya di Jawa Timur, hari ini bisa disurvei, semuanya pesantren takut kehilangan santri, sehingga semua pesantren berbondong-bondong mendirikan sekolah. Ketika pesantren sudah mendirikan sekolah, akhirnya yaitu tadi, contoh konkretnya Takran akhirnya tertular kepada pondok-pondok yang lain. Sekolahnya menjadi jargon utamanya. Sekelas nyuwun sewu harus saya menyebutkan, sekelas Tebu Ireng, kemudian mendirikan SMA unggulan. Darul Ulum Jombang mendirikan SMA unggulan. Pondok tidak menjual nilai kekhasan pesantrennya, tetapi menjual sekolah formal yang diunggulkan. Nah, ini ciri khas pesantrennya sudah mulai hilang.
Lah 2009-2010 Mbah Yai Zudi dengan keberaniannya nggih mboten, rodok ngawur mboten mawon. Rodok ngawur nglawan arus. Mantune rapati cetha pisan. Aku gawekno pondok sing penting ngaji tok tapi oleh ijazah. Wong jenengan dadi mantune cumpleng Pak Ki ahli cumpleng. Lah, kula 2009 bergerilya sama teman-teman wonten Pak Mutok niki asatite, kula sowan Termas bolak-balik. Akhirnya ketemu formula, lahirlah pendidikan dinia formal sampai kepada Ma'had Ali. Lah pondoknya yang baru dinamakan Pondok Pesantren Salafiyah Cokro Kertopati niki sekaligus merevisi sing dipun ngendikani kalih Mas MC niku wae oleh Pesantren Sabilil Muttaqin. Jadi kalau Pesantren Sabilil Muttaqin itu sebagai ormas besarnya, rumah besarnya, di dalamnya wonten macam-macam salah setunggal inggih menika Pondok Pesantren Salafiyah Cokro Kertopati. Di PSM itu ruhnya. Ruh kita bergerak, ruh kita berjuang itu adalah Pesantren Sabilil Muttaqin. Tapi kalau namanya adalah pondok pesantren harus ada salafiyahnya. Kenapa kita menggunakan salafiyah? Karena kita kembali kepada ciri khas asli pesantren, referensi keilmuannya kembali kepada kutubut turos karya ulama-ulama salafus sholih. Lah inilah yang sebenarnya menjadi ciri khas trademark pesantren yang kemudian di sini ada nama Mbah Cokro Kertopati, Mbah Hasan Ulama. Beliau-beliau ini mendirikan pesantren tidak pernah memikirkan bagaimana anak didiknya nanti mampu berkompetisi kepada dunia pekerjaan. Murni didik santri, murni minter ke masyarakat Indonesia supaya ojo terus-terusan dijajah kalih London. Tapi sekarang berkembang pendidikan yang notabene di dalam pesantren pun menjadi pendidikan-pendidikan yang mencetak orang-orang yang ingin kerja di sebuah perusahaan atau di sebuah tempat lapangan pekerjaan. Jadi pendidikan saat ini tidak ubahnya hanya pencetak-pencetak buruh. Makanya bahas putune bahasan ulama Hadratus Syekh Kiai Imam Mursyid Muttaqin ngendikane tujuan akhir menungso nggih menika huriyah tamah. Merdeka sak merdekane. Tapi pendidikan kita hari ini mencetak orang-orang yang siap menjadi apa? Buruh. Orientasinya pegawai, orientasinya pekerja. Yang huriyah tamah pun mboten wonten. Nah, jenengan sowan, jenengan tindak ten masjid kuno niki napak tilas sing ngedekne Mbah Cokro Kertopati, Mbah Hasan Ulama yang notabene sistem pendidikannya adalah sistem pendidikan pesantren yang tidak terikat oleh apapun, tidak mau didikte oleh negara secara kurikulum maupun secara ciri khas pesantren itu melahirkan anak-anak yang bagaimana. Maka dulur kula niku wau akhinal kiram niki namine Abed Nugroho niku wau matur Gus anak kula benjing kula pondokne ten kene jenengan kersane saged ngilmu gaib ndasmu kuwi ya. Wong aku pengen mintene santri rame-rame malah jare dhek pengen iso ilmu gaib. Repot iki. Tapi mboten napa-napa Mas, cocok mawon wong dokter sakniki ya larang. Lek iso nyuwuk kan lumayan aku ya. Ya tadi jenengan tindak mriki ben eneng labete. Subjektivitas saya kula lek niki mesti bengak-bengok. Kula moh ketularan kaya Mbah Yai Zudi niku kula moh. Mbah Yai Zudi niku jamaah kathah Mbah Yai Zudi timbangane kula. Ning sing nitip nek anake dadi santri ning Mbah Yai Zudi sak menten. Mane kula awal-awal dadi mantune tanglet jenengan kiai napa dukun. Wong jamaah kathah kok ora ono sing nyantri. Lah jamaah kula sampeyan kathah iki golek tularan aku kan isin, Pak. Wis kadung bengak-bengok ternyata nasib kula apa? Waduh, cilaka, Pak. Yang nomor 2 Mbah Yai Zudi ngendikan ngoten ten ngaji malam Rebo. Jenengan iku egois. Kowe ngaji pengen mlebu surga, anakmu gak mbok pikirke. Apa lek kowe mlebu surga, anakmu mesti melok mlebu surga. Iso-iso kowe wis duwe jatah surga mergo melok ngaji Mbah Yai Zudi iso dilorot karo anakmu mergo kowe ora mondok ke anakmu. Paham dugi mriki nggih? Oh,
Grudak-gruduk ziarah rono melok. Rungokno apa nek gak bayar rungokno tenan. Grudak-gruduk gak bayar. Mangan melok. Kacau ya. Jadi Indonesia ini sudah saatnya kembali kepada pesantren. Moko sedaya pelariane prajurit Diponegoro mesti ngajengi wonten sawu sufufakum, rapatkan barisan untuk NKRI yang lebih baik. Kowe serasa bengak-bengak NKRI harga mati banser-banser ya rungokno kuwi. Bolak-balik NKRI harga mati lah anakmu ra mbok pondokne percuma. Banser rungokno kuwi. Rambutmu tok sing naye. Jawaban dari kerumitan Indonesia hari ini adalah kembali kepada pesantren. Kuat kita mampu. Kita punya Cokro Aminoto, anak didiknya Cokro Aminoto punya Insinyur Soekarno, punya Kartosuwiryo. Pejuang-pejuang semua, walaupun saya tidak menyebutkan, ada yang kiri, ada yang terlalu kanan, ada yang terlalu ke kiri-kirian, ada Samion yang mendirikan partai-partai kiri, PKI nantinya. Terus apapun partai mereka, apapun idealis mereka, intinya Cokro Aminoto bisa mendidik santri-santri yang militan, yang bisa kemudian di kemudian hari yang bisa mendirikan NKRI sampai yang kita rasakan hari ini. Ini buah dari Cokro Aminoto. Siapa Cokro Aminoto? Duriyah Tegalsari. Jadi Indonesia ini ora ucul teko pesantren. Mali diwingi jenengan tumut haflah akhirus sana. Jangan ditonton ke bagaimana anak-anak menghafalkan 250 bait. Ini yang hari ini dewasa ini di sistem pendidikan juga dikritisi. Sistem hafalan itu sudah tidak relevan dengan perkembangan zaman. Tapi pesantren melihat dari sudut pandang yang lain. Bocah kongkon apalan ki dudoh nih lek bocah niku sik takziman kali gurune. Niku mawon. Mergo laula murabbi ma araftu rabbi, tanpa guru awake dhewe ora bakal kenal Gusti Allah. Lah kenal ya karo Gusti Allah itu dimulai dengan sebuah robitoh. Robitoh ini nama pertalian ruh. Pertalian ruh itu hanya didapat dengan sistem pendidikan pesantren, sekolah mboten saged. Akhirnya nopo? Lah wis tuwek-tuwek lagi do mondok ngeten iki, do nyantri, ngene wis tuwek-tuwek. Tuh putih kabeh jenggote. Ngono ya bar iki wis melok ning pantai, ya Allah, cempurane wis cedak, Pak. Cempurane wis cedak. Punten pejit mawon, melok ning pantai barang. Tapi ora apa-apa lah refreshing. Nang omah yo mumet mikir BRI terus kok. Allah. Nggih. Kula suwun jenengan tindak ten Jogja. Asline bahasan ulama. Bendino jenengan ten pesantren Takeran 1880, pesantren tertua di Magetan. Jenengan presani pesantren ten Magetan itu yang memiliki sanad atau nasab kewalian ke atasnya. Rata-rata pesantren ten Magetan itu sik muassis. Muassis itu sik pendiri nih. Pendiri sik eneng pendiri terus pesantren kuwi gede niku sik lumrah. Catet niki nggih. Dadi enek uga ngedekne pesantren. Misal kula ngedekne pesantren. Mbah Yai Judi lah, Mbah Yai Judi ngedekne pesantren Cokro Kertopati. Mbah Yai Judi sik sugeng ngeten iki. Niki sik gede pesantrene, sik kuat idealisnya itu lumrah. Engko biasanya teko putu, teko buyut niku wis benceng, cuek. Lah Magetan niku mayoritas pondoknya masih pondok-pondok yang dihuni oleh muasisnya. Muasisnya sik padha sugeng ngoten lho maksudnya. Lah Takeran itu sudah generasi keempat, generasi kelima niku tesih eksis. Berarti di situ ada barokatul makan, ada barokahnya tempat. Ya, bahasa ulama ngendikan lek pondokmu tak delek kidul masjid langgeng sampai kiamat. Saat ini terbukti, sampai saat ini terbukti. Justru kita bocah kesasar wonten mawon santri nggih. Wis sithik tapi langgeng sampai kiamat. Wis tersesat di jalan yang benar nggih niku. Lah niki kula suwun, kula gugah manahe jamaah kula khususnya kula mboten sedang matur kalian priyanten-priyanten ngebun dalem niki kula khusus matur kalih jamaah kula. Nggih kangge muhasabah jenengan wis dolan di pusat di mana bahasan ulama dilahirkan. Pusat di mana Takeran bisa hidup ya dari sini.
jenengan ya dolanane ning pesantren Takeran. Kalau imet didik anak niku mboten teng pesantren mbok rada duweni gengsi ngoten. Di zamannya Muhammad Al-Fatih niku anak kula Muhammad Al-Fatih niku duweni pasukan namine Yeni Syariah. Cah nom-nom tok isine. Sedaya pasukan Yeni Syariah niku apal Quran kabeh. Pada waktu Muhammad Al-Fatih mimpin, bocah nom kok ora melok Yeni Syariah niku gak kondang ngoten lho Pak. Cah nom cemen ngoten. Lah sakniki jenengan nggih kula suwun dados jamaah sing lek anakku gak mondok niku gak keren ngoten maksud kula. Niki titik tekan saya di sini. Jadi lek Mbah Yai Judi ngendikan jenengan aja egois, mikir nek awakmu tok nyebu surga anakmu. Aja sampai kedadiane Brontoyuda Jaya Binangun baleni neh. Sing mbok dongane awakmu tok perange menang ning sedua ya turune. Napa Pandhawa tumpes. Mung gara-gara jenengan lali ora nyiapne putrane. Nggih, niki paham napa kuwareken to? Jomoe menteleng. Aku bengak-bengol. Paham. Aku dilek kuwareken kowe yo menteleng ngantuk lho. Nggih. Ngapunten Yai yen jamaah kula iso apa-apa ngeten wis setil ngeten nggih. Wis. Nggih, mboten kula tutup kersane Mbah Yai Judi sing ndongani, bagian kiai ndongani. Nggih, nyuwun sewu derek-derek saking kemusuh. Nggih ngoten niku polahe. Nggih ngoten niku lah. Pun ketos piyambak nggih. Nggih ngoten niku wae. Nah, niku mosok ngoten jane niku jane. Niku kok mboten nyasar, nggih nyasar niku sedikit. Sing disasar niku terang mriki. Mergo kula mileng jagongan teng mriki wong. Wong Bundalem iki sing keri dhewe sekolah ning Takeran Dik Jum. Sakbare Kang Sudiman, Dik Hudi, Dik Jum. Bar kuwi teko saiki ora enek sing mondok, ngono lho. Lah niku terus mireng, terus ngantem mriku kebane mriki ngono lho. Cara karabon ngoten niku. Jedak rono jedak rene. Nah, terus dikuwate mulai karo sejarahe. Nek Mbah Cokro Kertopati niku riyen laire teng mriki, Mbah Cokro Kertopati niku bapake Mbah Hasan Ulama sing pendiri pesantren Takeran. Nah, terus kula damel tak napa niku ngalap berkah dumateng Mbah Khalifah Pangeran Cokro Kertopati, Yayasan Perguruan Islam Pondok Salapia Cokro Kertopati niku ngagem napa niku asmane ngangge asmane Mbah Canggah. Bapak saking Mbah Hasan Ulama ngoten. Tentunya yo kene barang yo nek ngono wong dhisik laire ning ngono mestine ari-arine Mbah Khalifah Cokro Kertopati iki mestine yo dikubur ning kemusuk kene nek ono cah-cah kene anak-anak utawa putu-putu kowe tak kirim menyang Takeran di pondokne ning Cokro Kertopati. Karepe ngoten niku lho, Pak. Ngoten niku lho ya. Ngerti mawon niku lho. Bukan niku. Dasar ngoten niku. Memang alhamdulillah para bapak sedulur batin Yogya niki semua iki terang. Niku kiyaine iki nek kula mboten kula niki sing anteng-anteng. Anteng-anteng. Niki dimulang karo karuan duka niku. Di sisi nek semance nek ngoten iki golek rasa. Ngoten iki. Dados jaman riyen mugi aturne kalian anak kula Khairul Anam. Jaman riyen niku trah pondok niku suatu napa kangge gembleng. Dadi pondok niku sebagai kubu pertahanan Islam, kubu pertahanan bangsa. Bahasan ulama nggih ngoten. Ngoten niku. Nah, krana entene perubahan zaman mergo terus diblusui karo penjajah akhire mun dingendikake mun diaturne wau nek pondok niku akhire tenggelam mergo kalah karo
ombyaking sing luwih gedhe mergo dene kok nyetak buruh-buruh supaya iso nyambut gawe wonten nggone londo niku. Tapi krana makaten para jamaah kula lan anak kula niki ndamel Yayasan Pergulasan Pondok Salafiyah Cokro Kertopati niki kangge balekne napa niku cita-citanipun bahasan ulama nalika jaman semanten ngedekne pesantren ngoten. Dadi cita-citanipun bahasan ulama niku supaya para putra wayah, para santri kuwi ben dhuwur jembar pangertene ing dalem Islam, jeru ing dalem pangrasane ing dalem Islam. Dadi yo nek wis dhuwur jembar pangertene ing dalem Islam niku ngilmu napa kemawon niku insyaallah dibimbing karo Gusti Allah. Mergo jeru pangrasane ing dalem Islam wis ora percaya nyang sapa ae, ora mengeran nyang sapa ae, ora duwe gegetan nyang sapa ae, kejaba gegetane ati niku namung Allah. Ngoten. Akhire krana awake dhewe niki krana isine namung Allah tok, mula Allah bakal paring dumateng kula panjenengan sami sedaya ilmu diparingi. Ngoten niku. Sedaya ilmu niku diparingi. Anak kula niki kan niki S3-ne ten iki mriku. Ya iso ngaji, wis ngoten. Padahal lagu kula mulane alif fathah wis ngoten niku. Nah, saiki wis ngoten niku. Dadi pokoke tiyang niku nek dhuwur jembar pangertene ing dalem jero pangrasane dalem Islam. Mesti napa mawon mesti saged. Ngoten. Napa mawon saged. Sebab sedaya sumber ilmu niku saking Al-Qur'an. Ora enek liyane kok Al-Qur'an. Al-Qur'an niku sumber segala ilmu. Sing sapa wonge paham ing dalem Al-Qur'an, ngamalne Al-Qur'an, apine tansah kumantil-kantil maring Al-Qur'an. Kumantil kan berarti kumantil-kantil yang sing gawe Al-Qur'an lan kumantil-kantil yang sing nerangi Qur'an. Sinten sing nerangi Qur'an? Kanjeng Nabi Muhammad. Sapa sing gawe Qur'an sing niku Allah Subhanahu wa taala. Atiku mantil kanthi mriku. Awake dhewe pikantuk nur hidayah saking Allah, jalan saking nur Quran kala wau. Mulane umpama nggih niki terus sederek-sederek mriki nggih ponakan-ponakan utawa putu-putu wong kula niki mriki termasuk sapa kula panjenengan kadhek ta. Termasuk sapa kula niki saged to ya putu utawa dibalekne neh. Ayo to. Mondok neh ning takran kaya bangsane sinten niku lek juari dan sebagainya zaman semien nggih mondoke teng takran sing iki juga garwane jenengan niku. Nah putu-putune mengkek takran mungkin sebetulnya enten hubungan sing sae melih silaturahmi antara takran lan Bundalem sebab niku mboten saged dipisahne antarané takran lan Bundalem niki mboten saged dipisahne. Nanging nek ora ana hubungan pendidikan niku mungkin nggih pisah mergo jaman bapak nalika dadi CPM niku nggih damel cara sakniki diniah teng mriki ditinggal bapak niku ngendikane terus ora ana sing nerusne Pak Rosidi napa Pak Jali napa pripun akhire mati. Nah, monggo niki kita terusaken mugi-mugi kemawon persederekan napa niku silaturahmi niki gandeng ukhuwah sing langkung sae persederekan kula panjenengan sami mboten namung persederekan anjang sana tapi persederekan keilmuan ngoten karo kula niki. Dadi persederekan keilmuan sehingga sing pundi niki Bundalem niki kemusuk niki iso ngerti sejatine ilmune bae sing gawe masjid iki lan sing babat niki. Mergo niki kertose mesti teng takeran. Mergo kitab-kitabe niku teng takeran. Enten namine Anisul Mutaqin, Miftahul Manan, enten Mamlukat Jagat niku teng mriko sedaya. Niku mengke nek kula buka terus ngaji ngeten-ngeten iki nggih percuma. Karo kula sing teng mriki ngoten lho karo niku nggih dhuwur kali. Ngajine kudu sabare jam 12 sampe jam 6. Tapi ngoten kang saged kula. Iki aku ndonga nggih. Ndonga. Nggih. Yo sewu kula tak ndonga nggih.
Mugi-mugi kemawon para jamaah khusus derek-derek kula saking Kemusuk monggo tansah parek maring Allah kita sedaya sehingga kula panjenengan sami menika tansah ditata, dipimpin, dibimbing, dipun arahaken, dipun paringi pitulungan dening Allah Subhanahu wa taala ing dalem gesang kita sehingga gesang kita manfaat barokah slamet dunya akhiratipun. Lan cita-cita kita sami saged dipun hijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Lillahi ta'ala wa li sawati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa bi karamati sayyidina Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani Sultanul Awliya wa bi karamati sayyidina Mbah Kyai Imam Mursyid Syekh Yudan wa bi karamati sayyidina Mbah Muhammad Sholeh wa bi karamati sayyidina Mbah Kyai Khalifah Pangeran Cokro Kertopati wa usulihi wa buroi wa bi karamati jami walidaina syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Allahumma puji agung amuji isine jagat aku jati panjang nyawa sisuwun selamat ing dunya selamat ing akhir. Yahu Allah yahu Allah yahu Allahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya mananu zati san kotek nama kula sora iki manuh sir ilis satine rasa sejatine sun yang kabul panuwun kita yang kabul niat kita yang kabul sedaya kita bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Para ini kula